Hari ini latihan mbek bapak-bapak sing kesepian sing gak ndek kegiatan sore. Duduk. Iki sen- Duduk iki. Nah. Wes dilosne pokoke. Mantap. Oke. Sip. Oke. Saiki anu, bakal sego pecel. Bedek. Sapa wis gak kenal sego pecel bedek? Ya. Gak. Wis sembarang kuwi. Iki sego pecel bedek. Iki nantang latihan di losne. Atlet tok dhisik. Saiki praing atlet kok e. Wis tau dah. Dan ayo to. Nemplek no. Nemplek no. Cah cilik kuat no. Plek no. Eh? Oke. Ya. Pira minggu deh? Ping telu tok. Sego pecel bedek. Tenagane setuwek, sentuwek dhewe kuwi tok. Iki bapak-bapak kesepian anak kene nak sore tok. Iki genten Pak Di Haji. Sidak pitu lho. Umure wis umur anu siso. Umure kira 100 sing. Siso umur siso iki kuwi tok. Wis to. Musuhe 66 tok. Wong vaksin e. Oke, terus losne Pak Haji. Iki Pak Haji iki wong bakul duit. Butuh duit iki. Iki bakul duit wong iki kerjane. Kayak mangis gak pecedek. Persyaratan mudah. Dalam masalah dalam masalah. Oke. Pokoknya los nih Pak Haji. Masalah. Ayo terus aja sampai kendu Pak Haji ya, nak kendu pokoknya mosok wong nom kok kendu gampang kendu. Oke, sip.